Ngidam Sari dipun seragenaken aji sakat campur sari bayi ala audio Titin jumeneng mriki. Yo. Kene, Nduk. Perak telo gosong monggo pinara kamar kosong ini rambut ini janggut ini sikut ini perut bawah perut kaki dan lutut mangga. Ayo Mas Putra. Ketinggal napa mboten, Mbak? Kelegan wah jan. Tinggal oke. Josis. Monggo dilanjut. Nano nano. Jenengan apa kula? Wong wedok iki miwiti ya. Yo
engko sisih kono Pripun? ditari njaluk apa. Wah. Oke. Biasane Mbak Yu Kurumti. Pripun? Mungkin dono swanten apa pilih Mungkin kersa. sama jalan-jalan ke sana ya Mas Ya, nanti ya. Ku wektu wis dawa mbok engko arep nyanyi arep bulung oleh. Kita masih sampai jam 2. Oh, 12. Kelas teratapan. Neno nano. Lamun sira wong bagus. Alayo. Berkahipun saking Bapak Sunu sampun katuraken. Iki mau dibawani kidung perang ruwat dilajengke wonten Ngidam Sari. Matur sembah nuwun.